Kenting rene ya, Mang. Iki nak manusiawi lah neng singkong itu. Yo ngalah. Yo ngalah. Ana bocah kok. Biyen putuku isih cilik, saiki wis enak nek bumbone jangan barang salah kok. Ayo. Eh, ini wah gegere isih atos. Ya. Tak gojai wae ya. Kula pun bakuh, Mbah. Oh, tak kira urung. Ku isih rangah. Aku ki ager-ager wis isih tedas. Kowe ager-ager ki, ager-ager ki empuk kaya. Ya, najan wojo temung pleci. Kok kleci? Pak-pak sih. Ya. Natian wujud temong paksi arpa rupane weng manuk akavita ini katresnan dalos manis terus merak hati manuke alus legi nyenengke manuk legi manuk kejungkel yang setrup. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iya. Ya. Leren sik sedilo. Heeh, tekan ku jam-jam setengah siji apa jam 12. Ha iya. Alhamdulillah ya, Dik. Heeh. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing laladan padukuhan Gandhekan Kalurahan Telaga Adi
Telaga Dadi, oh Telaga Dadi. Kapan Ewan Melati Sleman? Oh ngono. Ya, alhamdulillah. Sadurunge sing sepisan awake dhewe atur kula nuwun uluk salam menung ngersane kabeh. Ana ngersane para lenggah, para warga padukuhan Gandhekan, Kalurahan Telaga Dadi. Kapan Ewan Melati Sleman? Ya, Mas, ya. Wontene awake dhewe bengi iki kepareng ditimbali mrene. Se tak matur. Kowe dromong. Ya, wontene awake dhewe bengi iki kepareng ditimbali mrene. Ya. Nderek gladi wanu gulang tepang wonten ngersanipun warga ing padukuhan Gandhekan Kalurahan Telaga Dadi kapane won Melati Sleman. Ya, ya. Telaga Adi apa Telaga Adi? Telaga Adi, ya. Kuwi sing nulis ditambahan D. Ayo. Ayo, ora apa-apa. Ya. Matur sembah nuwun. Wontene bengi iki adicarane ya kuwi merti dusun padukuhan Gandhekan. Wah, ngono ya. Merti dusun sing kepira? Merti dusun ki ora sing kepira. Kuwi nek sing kepira kuwi jenenge Hari Jadi. Wah, ngono ya. Merti dusun ki nek cara nggone dhewe ya rasulan. Wah, bersih dusun ya, utawa merti bumi, sedekah bumi, bersih dusun. Rasulan kuwi ya merti dusun. Wah, ngono ya. Wandene merti dusun iki merupakan sebuah upacara adat para warga masyarakat nggone ngucapake syukur ana ngersane Gusti. Ki biasane dilakoni lebar panen utawa sadurunge. Oh ngono ya. Pamujine ya muga-muga sakpungkure lelakon iki, sakpungkure nggone para warga nganake upacara adat merti dusun, sak teruse sak pungkur iki lan sak terusé tansah manggih karo karahayon. Amin. Manggih kabagas warasan, manggih pokoke slamet sing disuwun slamet. Amin. Para warga sing mapan ing Tegal kepanasan, tandurane apik melimpah, hasilé panené apik kabeh. Amin. Sing disuwun ngono, sing dadi pegawe galenggal mundhak derajate. Amin. Sing padha sekolah muga-muga ya bijine apik kabeh. Amin. Ya sing padha duwe prestasi ya ditingkatke. Amin ngono. Ya sing padha bebakulan ya sing ana ing suasana sakiwa tengen pagelaran bengi iki muga-muga laris. Amin. Sing padha dagang ana ing warung, ana ing pinggir segara, nek sing dadi nelayan, sing dodolan ana pasar, dodol sayur, buah, sapa wae sak piturute sing disuwun tansah laris, tansah ngrembaka, sartane hasilin dadekke berkah tumrap garwa putra. Amin. Sing disuwun ngono, Mas. Ya. Mergo iki merti dusun iki nalurine para warga, iki saka nenek moyang sing wis turun temurun dilakoni ngasi seprene lan sak teruse, muga-muga tansah ana sing padha nglestareke. Amin. Ya. Genah. Harapane tetep ana sing lestareke. Mergo iki miturut kabar sing tak tampa iki ya lagi iki nganake apa merti dusun gedhen iki ya lagi taun iki, sebab taun-taun kepungkur kena parmi. Parmi pandemi. Ayo pandemi. Ayo. Mula ya ora iso nganake kumpulan acara gedhen. Ya ning alhamdulillah. Ya pamujine uga muga-muga Sri Semana Bumi itu medhak ana ing kene lan semulur nggone ngayomi warga ing bumi Gandhekan Kalurahan Telaga Adi kapane Wan Melati Sleman. Amin, Mas. Ya sing disuwun ngono. Wonten pamungkas sing ngatur kepareng kula ngaturaken apa bintang tamu. Weh, ya. Njenengane Mbah Waloyo karo Mbok Desuhin. Ya, sepate apa? Sepate iki sing dangdut-dangdut wae sikik. Wo ngono ya. Apa arepan nek seneng aku iki ya dangdut iki aja ngece. Wo ya, ya. Ayo monggo Mbah Waloyo kapureh. Siap siaga sawega ing gati samarta ing diri kewalik. Ya wis pokoke kuwi. Ya.
monggo Mbah Waluyo kalian Bu Suhin aja ninggal aku temon. Bialal sih ke, wong wingi Bathara ketemu. Wangun-wangune niku nek ketemu sedulur rak nggih, nganggo salaman bareng. Omong Mbah Waluyo kuwi kok gumunku saka wisor kok wis ekspresine kaya sayangku. Duit. Ora kelangan apa to? Duit. Piro duitmu piro? Piro. Swidak. Lah mau nang ndi mau? Lek ngesake nang ndi? Tak nggo tuku bensin 50, tak nggo ngangkring 10. Wah, pas entek ya wis. Oh, duite ya gur ngepas kok ngono. Tak kira ilang terane. Sayangku, tulung sendalku copotno. Ya kebangetan wong lanang kok. Lah jare cinta. Arep cinta iki. Tulung iki lho. Wah, aku ki nek liyane ya kapal karo belakmu iki lho sing marang. Malah anti selip. Yo. Urung mbok temoke sapa dhewe. Bojoku ki, bojoku ki turunane wong sugih. Sugih, ora sih sugih sing kepiye, Mbak? Kapale ngendi-endi nang nggon sikelan. Lah kuwi nek gatel nek kukur-kukur grungene iki. Ora nang laut. Ayo ora apa-apa to jenenge wong gunung kok. Rumah sare ora gedhe kasiate apa? Wong gunung ya ketok tenan nek wong gunung. Sampeyan gatel entak karo nganggo sikilku rae malah penak ta penak apa momong sok gatel gondras kok syukur nganggo sikil ki rae kan dadi ngicak-icak to kuwi jenenge bedane gunung kidul karo kene iki ya iki bedane pripun aku medun saka patruk mau wis mlambu bawang goreng terus tempe goreng ulon meneh tahu daging goreng ning anggar saka kene mu anggar munggah patrukno ki godrokan godrong telo wetan sithik lethong ayo anane ngono kok antarane gunung kidul karo Slemane apa-apa wis beda jaremu rokok we beda pak rokok mosok Samsu gunung kidul karo kene kok padha beda. Heh? Beda. Apa iya? Iya nek kene Samsu kene iki. Samsu. Nek gunung kidul lho katrek Samsu. Nganggo lah katrek. Samsu gek cah. Lah iya lah katrek. Nganggo lah katrek. Mulane ning daerah sing paling enak ki biyen wis tak aturke. Pripun? Gunung kidul. Oh, paling enak. Contone apa Pak Ne? Gegremet apa wae to. Gunung Kidul ki doyan. Tur nuwun sewu, nang Gunung Kidul ki rondo ya akeh, Mbah. Wah. Napa? Paling akeh. Ronde. Gegremet kuwi, Mbah. Nek rondo ki kudu gegremet kok. Digremet ngawur. Oh, sop gegremet sampean ya kebangetan kok. Wong jenenge saiki ora usah muler ta nek jenenge ketiga, mosok orat ya mbok openi lho. Wah, wong kowe ya melu mangan kowe kok. Lah ya goleki aku. Tah Gunung Kidul kuwi walang uler. Walang sangit. Terus lembing. Lembing. Mulane gegremet ka anggere dilairke nang Gunung Kidul mredheke ra elok-elok. Tawon we pangan kok. Lah iki. Lah niku tawon men jenenge umum. Lah bojo kula niku sanes tawon e, Mas. Lah napa? Coro. Wah, coro dipangan. Wingi coro temane. Oh, coro dicampur mie goreng. Saya ngajari ya iki terangane enak coro ki Pak ngono terangane. Nggih, matur nuwun sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam karahayon mugi katur wonten kasaripun sagung para pamirsa. Ya wae dipirsani karo nyenengi Bapak Lurah, Pak Duko, Pak RT, Pak RW karo Bapak Babinsa. Anggota dewan, Bapak Babinkam Tikmas, Bapak. Bu Bupati Grawo. Ngopo tenemu? Namu matur ki sing jelas to. Aku ki arep ngomong akeh ning suara kuntek dadi ming wajan mau sampean mesem-mesem dijak foto ning mburi. Ha iya. Apa sing dijak foto ki aku? Lah niki,
Mangke niki monggo. Wah, banggane. Dijak foto ning kon mungkur aku. Lah moto geger apa kok piye? Lah aku jarene iki wong jenenge aku lan niku kali bojo kula niku ya arepa wong Jawa ke duwe apa ya? Unggah-ungguh karo marga. Marga. Nek iki bojoku iki margane, nah aku ki Nggi. Nggi. Bojoku ki Lani. Metu bareng yo Nggilani ngono wae. Nggilani. Olehmu aneh. Wah, klambimu saiki jan lelegi. Piye, Pakne? Wah, lelegi niku nabang wong iki kijo ngono kok. Apa ngene iki? Sing tak demok iki lendangmu lho, Ndur. Ora ngoten. Iki nek mono numbaske lho, Kang Mas. Numbas. Monggo iki leng kono kok gegur ning awul-awul yo nanah. Kaya ora kemati karo bojone to, Mbah. Weh tak jak ning awul-awul pas-pas suar malam ku ora unduk-undukan ngono to. Aku golek iku. Iki nek milih lak telaten banget. Nggih. Hin. Kowe iki nang ndi? Mlebu ngono ki mengke tok sikile kejel. Ora lah ngopo? Milih bangsa anu ku waktu mlebu nang kono awul-awul. Kok ya sampean ora ngisin-isinke. Saben-saben tak geret nang molok sampean kok ora gelem mlebu ki lah ngopo? Apa-apa kok urkon ndeleki iki piye? Lah ya wong arep tetuku ki rak ya ngrancang apa-apa ki dirancang. Tak jak nang toko ki arep pengen apa ndeleki sik. Iki lah sesuk nek di duit ora kangelan golek jujuk. Sementara urung ki ngamat kesek, oh iki aku kepengen, iki kepengen, ya wis nek wis kepengen ayo mulih ngenteni sok nek. Lah ngerti yo ngono ki mbok yo ora sa ngejak aku. Wong kowe piknik kuwi yo ngopo? Aku kurang kepiye, kurang kemati apa? Anu lho, Mas Dan. Pripun? Ning Jakarta sangu 50 numpak bis. Yo bis iki wis mbayar. Nek rak medhun ning prasmanan, ki rak bayar dhewe-dhewe. Ha iya. Angger aku ki ngatrungke nang nggon iwak ngono ki gegerku dijiwit karo bojoku cekik. Ora entuk karepe. Lah ya mbuh, angger nggon godhong telo ngono meneng wae. Angger tak atrungke nggon ndrok ngono ki cekik. Tak atrungke nggon timun ngono ki meneng wae. Tak atrungke nggon iwak pitik. Cekik buanter, barang tak atrungke nggon sambel meneng wae. Aku ki meng lawuh godhong telo, timun sambel ki gegerku bilur-bilur. Lah nek jenenge sangu 50.000 kok terus arep jawel pupu ki coba. Barang tekan. Lah mulai arep kepiye coba? Tekan jaba wis rampung bayar neng kasir meng 13.000 lho. Lah kok bojoku tekan jaba ki kowe arep ganyangi wak, Pak. Aku ya kasari wak ndasmu kuwi aku ya. Kasar kok. Wis tekan jaba kok nawani wak. Ono ndas-ndaske bojo lho. Sirah. Wah, nganti kaya yo. Pitik barang kudu dibasake ora ndas-ndaske ngono kuwi. Kowe iki malah tak padake sepur e malah. Lha padake sepur? Lah sepur ke ora nang kae sirah sepur mesti ndas sepur. Tur dawa nek sepur kuwi dawa. Ya nang sing cendhak barang. Sepur apa? Lah nek wis tugel nggih. Nggih. Ngatur aku. Iki Pak Duku iki kene jenenge meh padha karo aku. Weh, sinten? Asmane sinten? Kono Pak Waljio, aku Waluyo. Ayo beto. Nek sampean cilik nek mriko gedhe dhuwur. Ha, kae iki dapuane nek wayang wong ki Werkudara. Nek jenengan. Aku ya paling ora ya Janaka lah. Oh kaya ngono kok Janaka. Lah kowe ora ngerti asline Janaka kok. Ya Janaka ki kok piyayine bagus lencer kuning kok. Ha, kuwi sing palsu. Palsu. Sing asli kaya aku iki. Pak Waljio, ora wis muni. Wah. Lho wis tau ngene iki lali ora nggo kuku. Wah. Kek piye? Iki terus Punta Dewa kuku mundi. Waduh yo. Lah suatu saat pas pentas wayang wong, Pak Waljio tindakan. Oh. Jejer Pandhawa ki Werkudarane ora ana. Lanjut piye? Lah ana wong nonton saka Bandung, Jakarta kono. Penonton. Jawa Barat. Oh, wong kaya Pak Waljio kaya didapuk. Pak, sini Pak. Ngapain? Tolong jadi Werkudara. Werkudara itu apa? Wayang wong. Oke, dia mau juga. Tapi jangan diajak bicara sayang. Enggak, nanti pokoknya diem aja. Aduh, ini Werkudara. Katanya kelem ditandani. Wah, kuat, tapi wah gede duur. Lah, pun tau dewane lali. Oh iya. Yayi, yayi Werkudara. Wah, saya kan sudah bilang. Piyayine ya gedhe dhuwur ngono kae. Iya. Saya kan sudah bilang lu mlebu. Jangan dipanggil, ora can diajak bicara. Punta dewane kan lali jarane ya Pak Waljio Werkudara.
Pak Walji yo mau pesen akeh banget. Akeh. Wis pokoke ilang iki amplope mau di putih-putih. Niki enten iki. Niki acarane napa, Pak? Merti dusun. Oh ngoten. Wayangan apa kaya ngene poli plastik lho aneh. Iya. Tegese iki pitulasan apa merti dusun? Wah, merti dusun. Merti dusun. Pitung RT 2 RW. Monggo Mika Mamas. Mamas. Mas, Mas Dan. Buat saya. Iya, ini titipan. Titipan. Isine ra ki? Isine ono ya. Matur nuwun. Ning mau nggon tulisan ki mesakno Mbok Suhin kek Mbok Suhin ngene. Oh, jane. Dalange butuh. Oh ya heeh. Ku aku iki. Sing gen pundi sing dalange butuh niku? Ha iki ngisor kelompok ternak makane. Ha niku kek sing ngisor niku enan cilik kuwi. Gandeng dalange petah dipun beto dalange mawon nggih. Ngono kuwi. Oh iya lah enten tulisan malih karang ya dalang iki jek sekolah men nggo sangu ngono ya Pak niki. Heeh nggih. Lah kuwi sing pojok cilik ora diwaca. Lah ndi ge? Gunah ora ding ngono. Oh iya, saking Mbak Cange saking Pak Widi Pak Widiono napa Pak Widiono? Pak Widiono. Pak Widiono nyuwun pepeling. Nggih menika ingkang kaserat menika pepeling supados menika lelagon pemut dhumateng para kadang. Lajeng wonten menika ingkang kaserat kalawau pesenanipun kakang. Mawantu-wantu kedhapun sendikane menika wonten ngarsanipun para pamirsa menika mundut lelagon napa? CPNGNG oh dah mengguno nggih kalian CLCL julajuli nggih lajeng kalian wonten ALR ALR apa ailer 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 wah wis basa Jawa wae ngonek keserimpet-serimpet nggih lah yo sing jenenge wong kira yo mengikuti lah nek tan titik sing mresani kathah sanget ngene karang wayangan rumah saku jenenge guneman karo bojo kok kaya karo musuh. Ketoke ngono ya bojo, lah ning nek nggon batin iki kaya musuh. Lanjut tak salahku ki apa coba? Salahku ki apa, salahku apa? Cetro kowe iki ning bojo kula niku aleman. Aleman piye? Jangan kowe napa niku jenenge terong. Dijangan lodeh. Wah. Tak alam lu pun jangan seger lo yang ah tahu ambil dino tu dantem terong aku. Sama anak udah aku saiki yang ya. Yang ora mergo sayang. Lapa? Lali jenengmu aku ki. Oh karo bosone nanti lali. Nah karo wong liya ambil dino kok apal ke? Wah lah beda. Kok beda primen lo? Nah sing jenenge wong liya ki beda karo bojo, kudu luwih sopan. Ora ngoten. Lah iya. Sampeyan mau tekan kene jam pira? Aku ki jam 09.00. Oh ya kesusumen jare jam 08.00 tekan kene jare selarak nyusun acara. Aku ya takon karo panjenengane Pak Dukuh karo MC-ne takon. Pak niki acarane napa gamelane pun ditata dereng pun. Acarane pun disusun pun. Nek dereng kula susune aku ngono ning wis disusun aku. Wis disusun. Kok arek disusun. Nek dereng disusun kula susune. Sapa? Acarane kuwi lho. Kudu kok malah kuwi. Iki mau sing ngatur ki ibu-ibu lho iki mau ki. Lah iya. Lah kene kok terus gemeter pengen rene? Aku ki takon karo lah ya arep nyusun Pak Wajio, Pak gamlane pun ditata dereng nek dereng kula tatane. Pun. Lah ibu-ibu sing anu nyusun acara kuwi, Bu, acarane pun disusun dereng. Sampun oh kula tinten dereng nek dereng kula susune. Aku ngono. Diatur tegese ngatur acara. Lah ya disusun. Kidul arek nyusun kowe lho. Tak kira nek jenengan terus ditapuki. Mboten le nyonyor niku mboten nomor kudu. Aku arep ngomong ditapuki ngono ya isih nek jane iya seleng-seleng ngono mah. Ayo Pak Nik. Iki nak beto ya, Mbah. Nggih. Niki kula ikhlas. Nggih, ikhlas. 100 sing jenengan iki dhuwit arep nggo apa, Mbah? Wah, aku apa kake pitik nggih mboten tuyan. Dhuwit iki aku nek ora tene gunane gur ngopo to gur nggo bayar. Lah iya to. Dhuwit iki ora ana liya gur nggo bayar. Nggo bayar karo nggo. Ayo dhuwit iki nang lemari 40 nomor pira kae? 42 nomor nek duitku kuwi tenan nang lemari nomor 78 78 pira lemari nomor 78 ora lah lemarimu ki pira 1 lah kene kok tekan 78 lah tak nomeri 78 ngono lho tak kira nek nomor iki nek 78 jumlahe ora nek kebak omah gaya digawe nggon lemari ora ding nek nang lemari ngopo nang sor glagah
Jangan lengke aku nak kelingan. Ayah ya. Ileng-ileng siapa? Derek mamon monggo. Derek mamon niki nggih. Anu sampe susunane ngaten niki. Pripun? Pamundutan wonten ilir-ilir. Nggih. Wonten Caping Gunung. Nggih. Lajeng wonten CLCL. Pepeling. Nggih. Kalian CLCL. Nggih. Monggo, nggih. Arek sik ndi sik. Monggo kalian. Aku manut sing arek nyuwara. Ilir-ilir. Ilir-ilir para warang gonten. Warang gono. Aja dibasake. Nek warang gono ora usah dibasake. Oh ya ora ya ku ndareni ora sopan. Wah. Iya warang gonten. Kepiye? Abi-abi lambene ya. Heeh. Lambene apa awane? Ora kaya mbahku biyen. Lah piye? Mbahmu piye? Mbahku biyen ki sinden ki nang ngarep kendang ngono kuwi gak susuran. Ngujete ngono. Ya pas, ya pas. Ya Mas, ya Mas. Pas-pas no dewe mas-mas no dewe nek mbahku ya kon muni gones ya gondres ayo monggo ilir-ilir rumiye ilir-ilir pelok yeah. Slendro apa ta monggo ajeng pelok campur slendro nggih mboten napa-napa nggih do re mi fa sol ilir-ilir katur minangkani pamundutan menika sarana supados ilir-ilir nadyane lagon menika salbeting lagon wonten pitutur utawi pitedah. Nggih. Kanthi menika ilir-ilir katur. Monggo. Nggih, monggo Mas digram yang tunit tung tung. Ilir-ilir katur mosuli. Ratri Dewi. Ya tane nek ngene iki gara-gara. Ya ning lagi iki pamane sambung gara-gara ya apik wae. Ilir-ilirno kebaking pralambang pitutur penyemangat. Nggih. Ile banyu apa ilir-ilir iki mau? Iki ngelingake supaya bocah-bocah atau anak-anak sing do sekolah iki sregep sinau nadyan to angel kaya ngopo. Lunyu-lunyu penek, no harpo lunyu kaya ngopo. Paribasane pepalang kaya ngopo kudu tekun le sinau supaya cita-citane kasembadan. Amin. Lagi ning iki pinter banget sampean niku. Iki mau ngapalke ya sedina sewengi. Seminggu. Aku seminggu. Ya lajeng menika minangkani pamrutan. Pokoke iki saiki cekat kancane ceket sedulure gelis ponakane cepet. Apa nih sing cepet? Ponakane gelis, sedulure gelis, ponakane cepet. Ayo kowe lali ah. Ayo. Monggo PPL. Dibawani sik. Monggo. Rada sak rene ta. Aja mundur-mundur ta. Aku mau ke 100 lho, Pak Ne. Aku jane jajar kowe wis ora patek anu. Ora patek ngopo? Apa meneh weruh sing kaya ngene kaya ngene iki. Lah ya nek arep jejer ya jejer wong ya aku kira tau menging lho. Aku ki numpak bis jejer wong ayu ki doke medhun ning Jogja ngono ki nganti tak rewangi medhun. Tekan Temanggung ana saking gur jejer wong ayu. Gur pengen jejer tok ngono to. Ning ya ora diruwi ora ngono aku. Padahal ya tak senggol malah saya ngadoh saya ngadoh. Ayo ilfil karo jero. Rumasane ki seneng. Mangga saben wengi. Dek. Nun,
Iki arep PPN apa CPN GNG? Eh manut. Lah ya pepeling sik. Pepeling sik. Oh, pepeling dhisik. Dadi saben bengi iki pepeling. Lah sampean iki oleh ngelinge mau jarak di dhisik ngono kok ya. Ngelinge ayo saben bengi saben. Ayo saben bengi pepeling. Oh, pepeling dhisik. Ora sida caping ngono. Sidong kok. Mlakno jokok singkat to, Pak Ne. Ayo, semut ireng. Wah. Semut ireng. Lah kok niki malah tekan semut ireng banget. Oh ya. Okay. Ya barang sing aneh kuwi. Ngono semut oh, anak-anak iya. Sapi. Iki sing mbawani sapa? Seliramu wong ayu. Oh. Oh iya. Tak arane arek ngedeke penyanyi. Lek ngedeke penyanyi kok nek pas lagu-lagu sing kira-kira seliramu kurang cetha. Kok kamu tahu aja. Ya, iki jenenge menutupi kekurangan. Ora menutupi. Lah ya antisipasi ngeblak ngono lho ya masa ya monggo rekone Islam sing apik inci separo sliramu wong ayu inci separo biyanipun para-para ingkang sampun kajibah iki suarane aja takon dosa lho nek iki nyuwara dari Pak Kadir. Ora wong gur bawae kok toh pati iki lho. Masuk takon dosa. Monggo, menika pun bika ayat 5, Pak. Aja takon dosa. Kang 5 puniki. Cukup cetra ditampa. Monggo Pak Kadi panjenengan Pak Pati monggo nun sewu. Oh nggih, monggo njenengan salah sunggal. Lature yele-yelan. Monggo nggih. Eh Mbah, Mbah. Wis dikon nganyang. Katindakno. Suarane kaya Freddie Mercury. Mring para sasama. Nggih. Jos. Nek iki kaya Freddie Mercury nek kowe ming Mercury tok. Air raksa. Monggo Pak. Aja padha ditinggal ke geser kile amping brikini pun monggo Pak Parti mboten ketang sekawan larik monggo mboten ketang lah dadi okeh banget eh kuwi sekulinane ya ya rukun lima pu niku ana di Pak saya ngedram tak kon bawa ayo ya ya Mas Lis ditungi mik tungi mik lah iya apa ditungi bendru ayo gak ana mik wih dalang lho ya dalang mula ramai itu awak dhewe wis tau melu ya Pak Ne ya sahat hati suaranya gede tenan kangongko siji ora mau kalah panjenengane jumbo suara apa awake gedhe suarane gedhe ning maratuane awake gedhe suarane enak nyuluki wong endi lek ngono maratuane sik endi ta niki lho nggih ora mangkat to oh lanje gandeng suarane apik kon ngrampoke syukur. Nggih, monggo pun telasaken kemawon, mboten sesiko perkewo. Sing keri dhewe bapakne Pak Dalang, anu Mas Dalang. Oh, sari awan. Lah iki bengi lho. Le loro awan. Sari bengi. Kang. Kang kaloro salat. Dene kangka telu jebolane kakangnya oke banget ya Pak. Lah kok kejaluk ki ngopo nganti kok suaramu ki apik Pak Pardi gemereneng.
Oh iri-iri saya ini. Kau ngerti lah yang ngerti kau? Kepiye? Omah kang mangun diemperi. Tak kese? Ora gumun dipameri. Malah parian. Ampun sama cendik. Niko ora pamer. Niko nyendikan idamu. Gak, jelas sih kek. Tiba-tiba gemereneng. Lek gemereneng ya apa lo? Oh piye ini madhep mriko kok. Lah iya gemereneng karo marepono. Omange kang mangun diemperi. Ora gumun dipameri. Ramadan. Ramadan ndak napa sok. Sing sebelah iki sebelah yo meri tenan. Iya. Karo ngerokok itu. Heeh. Ora gumun. Kapat yakat ping limo ngibadah haji. Sewu Pak, ana sing maidu, ana sing maidu. Sing nyaron ki maidu. Coba coba dikon nek maidu ngene iki. Ayo timbangane maido nyo. Eh sing gurine Mbah Waloyo. Pripun pripun? Nek sing kuwi dalang, dadi ra maido suarane genape. Sing gurine sing nomor 4, karo nomor 4. Ya ora kuwi tetep sing gurine. Wo nek kae ngalem kok, ayo kuwi wae. Ha. Apa do gelut wong loro kuwi? Mangun. Kur kari rukun Islam ngono kok cedak ngono. Lah niku sampun. Urung aku iki contoh ayo. Rukun Islam sampurna. Saking le ngampet suara menapek iki. Wewe ngasih ditentengke kuwi. Nganti nun sewu mripate jembar banget. Ora ngono lah, kok ora ido ya. Ngene. Kok kudune iki nyuwara iki lak ya biasa wae kok dadak kene melu ombo. Terangane iki karo ya pandon suarane. Kok nek nganti dibaido ra ya. Monggo, Cak. Pak Kupang. Oh,
nyuwun mundi pinangkane nggih. Nggih. Menika tasih keparang lenggah Pak Dukuh kalian wonten tasih karang Bapak anggota dewan tasih wonten ing lenggah. Oh, tasih. Oh, ngaturaken mulujeng dalu nggih. Monggo pokoknya sami-sami ndedonga mugi-mugi wontenipun ringgit kagelar menika ing sak pengkeripun kalis ing sami kula sepeng rupi. Amin. Amin. Mbeli badhe ngersakaken lakon monggo paring dawuh kemawon Bapak anggota dewan tapi Pak Lurah ta sinten kemawon monggo. Nggih. Piyayi kene ki anu sabar-sabar sareh semeleh ngaten munggus toyo monggo kados Pak Dukuh paring pangandikan kala wau supados mangke sinten ing ngersakaken lagon te gegendingan cekap nyerat kemawon diri seni ampun nami pun lebetaken dateng amplop wonten artanipun langkung sae gini mboten cetro kirang sae nggih nggih monggo aja ngono kuwi ta gur ngomong ameri ta mau ngopo urung lekas wayang tekno kanca-kanca dadi sawer sampean meri ta wong ya aku ki ya krungu ning aku kok meri ki ora lah kene kok gemerneng mau ya meng rada kepiye ngono ngerti ora lungguh ning kene sore mau aku dadi lah arep ngopo ya men kecipratan nggih menika pun siasagan nggih sampean Mbak CPN GNG oh CPN GNG monggo ngejak-ngejak warang gonteng nggih monggo sinten ingkang pun jumput monggo apa sing piye sing piye dijumput monggo ha iki sing suwe ora ketemu wae sinten nyomot tengah andinge Mbak niken kuwi Mbak Yanti kuwi oh iya ya iki suwe banget rapet wah gitu ya oh iya Yanti jan suwe ora jamu jamu pisan godhonge kates ayo kanca-kanca sepati ta monggo Dalu bawa lo yo. Geng dalu nduk Cahayu. Wah, sugeng dalu Bu. Ayo ayo. Sugeng dalu nduk. Sugeng dalu Mbak Yanti, piye kabare? Anu pripun kabare? Alhamdulillah sae. Suwe ra ketemu barang ketemu kok jan saiki tambah gede. Kula gelungane ngono. Lendamu. Saya mangko. Lendamu mong linting arep tak benakke wis. Ajeng benakke napa, Mbah? Lendamu ora te. Lan jenengan iki lembenak iki ngene iki kaya. Lah ya nek lendang yo ngene iki mosok ngene kok alon-alon yo nduk. Wah nganggo cunduk mentul barang. Nggih. Aku sing nganggo ora tambok lok iya. Lah nek kowe ki nganggo apa-apa wis ora marahi apa-apa. Wis ora menarik ngono. Lah mbok ora nganggo nek dari ayo kene nduk ayo. Iya. Kepiye kepiye? Nemu toto jalma wis pernah apa? Ngopo-ngopo aku mau. Kowe iki nganggo apa-apa iki kanggoku wis biasa. Ora ngono kuwi. Ora ngepek apa meneh. Nganggo apa-apa ora serawang. Nganggo kalung, nganggo gelang, nganggo nduk mentule ora ngepek apa meneh ora nganggo tegese iki ora nganggo gelang, ora nganggo kalung. Ngono lho. Ngono kuwi tenan. Gegedan RMS. Rumangsa. Oh. Tak kira nek blas. Ayo nduk, Cahayu. Kowe kene nduk Cahayu. Aja mikir-mikir. Ngopo to kok aku kira ana sing arep nembangi kene kok lha ayo. Pripun, Mbah? Kene, wah, gegere sik atos. Eh, putune Mbah Walu ya apa anak iki? Iki iki putuku. Oh, njaluk sangu no? Njaluk sangu simbah no? Sesuk nek kira-kira wis butuh tenan ya. Aku neng kene iki mung kari nyarutan. Ya. Tak gojai wae ya. Kula pun bakuh, Mbah. Oh, tak kira urung. Ya, monggo Mbak Yanti. Saka tengah sik kaya alise jen. Alise piye alise? Kepripun? Ya kaya ngono kuwi kaya mbokmu gedhe kuwi dandan sedina. Alise nganti nyocoki tanggane dhewe. Wis ra apa-apa. Nek sarwa-sarwi aku ki ora ana apike wis tak mulih wae aku wal. Ora ampun ngoten niku lho Mbak. Mulih aku. Eh Mbak. Aja ngono sayang. Mbak De. Sayang-sayang opo? Mbak De karo suami gak boleh gitu. Lah iki ki nek ngundang aku nek muring-muring sayang Reneo tak keperuk. Lah ono. Nek ra alus. Patut dicontoh iki Mbak. Yo, ayo. Sayang, sayang Ren. Mbak, nek sing nembang iki asli saben bengi tenan. Oh iya. Napa nek sik saben bengi? Alah wis kek arah. Rasa ngurus, ayo.
Saben bengi nyawa gimbol gimbol konan. Ya aku ngerti rahasiane. Jebolane nek kepengin swara apik iki untune dibehel ya, Pak. Oh. Maten nuwun iki, Cik. Ngopo to kok repot-repot bareng. Ya nek repot ya tak balekne. Kula bedake nek repot. Gur takon aku kok ora kok muni kepiye-kepiye. Oh ya lumayan. Nggih nyangoni putune lho, Pak, saking sinten, Mas? Yo tak wacane sik, oh. Kok nang tulisane kok. Oh, ning to. Suryono. Waduh, aja kok bong supit. Bukan. Lah iki lho tulisane mbok sumpah tiker tulisane aku mung maca lho iki. Oh iya ding. Tanggane mbok desuhin kuwi ya. Ora loro, ora loro. Bur semaput. Iki. Ora iki iki lho. Gur sedhe lan ning nggek ora. Lagu Podang Kunting anu kuning. Kaya mangke Pak menika temtu kemawon saking menjaripun Bapak anggota dewan nun sewu Pak menika kula namung napa nggih maos seratan ngaten menika napa panjenengan ingkang nyerat menapa sinten pokokipun kula namung maos Suryono Bong Supit DPRD minta lagu Podang Kuning nggih lagi Pak Suryono menika Bong Supit ning sak menika dados anggota DPRD oh sampean nganyarno Pak nih nganyarno ben ora nyebayi ngono kuwi ngapunten. Pak Suryono menika tasih nampi kados ngaten menika mboten. Dipermak, Mbah, dipermak. Mbok menawa nek sampean sowan kerono gek ora galak. Lah paitaku mengkari kunyat entek kok lho ana. Sis ora ya tukul meneh. Iya. Memang kuku apa? Mesthi nek dikarono jet apik. Yo ngalah. Ayo gek bawa, ndi bocah iki, Bu? Ayo. Yo ngalah. Ya ana. Ana bocah kok. Biyen putuku isih cilik, saiki wis enak nek mbumboni jangan barang wis enak kok. Ayo. Yen mamajeng. Yen mamajeng. Among karo janor. Kone iyo nek joget iki rai iki cok tak pitrai lho iki. Hae wis ora patekan wae. Gentirene ya, Mbak. Iki nak manusiawi lah nek sing kange. Sesuk nek kula napa? Ora, nek nglumules gak ngeroki sapa coba. Iyo, iyo, ngerok rata jejak. Ayo neng tukang pijet kok ya. Eh, bojoku ki masuk angin dikeroki. Lah aku ki lara mata lho dikeroki wong. Lah kan salurane ning nggon mata. Ayo, aku roh Mbak Walo yo nganggo tasmak to. Jenengan minus pinten, Mbak? 1.5. Wo ngono kae. Tak takoni, niki pinten? Eh, aku kuwi minus ora wuto goblok. Weh, aja ngelingke kacamata kowe. Lah piye? Sing marahi aku girap-girap ki kacamata. Lah ya ora tau nganggo. Aku nganggo iki to, kacamata plus ki. Lah mbok cilik ngono tremos to dadi kaya dream. Lah kok aku turu karo bojoku kelakepan iki koyo arep diuntal boyo kae aku. Lah mlane nek turu iki ya dibuka karo kacamatane. Lah terus ana apa Pak nek wis nganggo iki nek ora percaya aku. Barang udah nganggo iki aku turu niku mlayu buat. Apa ana ngulo gede banget. Anak kondra. Padahal tanganku tak ngene iki jarane ulo. Oh saya tak loki dudu kuwi ya. Udu tangan ya Mbah. Udah. Ana kacamata iki tetep nyilakani. Napa? Ana nang pasar aja mbok nggo, Pak Ne. Lah iya bojoku ya tau lho blonco nang pasar ping tuku teri cilik-cilik kan 1.5.000. Heeh. Darani bandeng. Wis wis di guak wae kacamatane. Malah nyilakani ya. Heeh. Iya, Nak. Aja dile ekonomi iki. Tak bengong.
Sampe. Endi, Mbak? Mergo munggah. Ya pas kene lho. Ora getuk aku. Weh, aku mik anggar dianglungke nang nggon salon iki. Kok salon? Aku iki ora nang nggon salon no. Yo ngalah. Gak ayo selarep joget aku ki 3 taun ra joget Jerman. Kembang wae wetan guno coba aku sing bawa ya ta gerakan tanganmu iki padha padha karo arek rauk Yanti iki mah. Apa cita? Sarawi. Lek lekane mono ya arep digaya-gaya lambene diencos-encos akeh. Nek nyuwara iki tanpa lambe diencoske iki ora arep eneng swarane. Biasa wae. Ono guru nyuwara kok. Piye piye contone sing biasa. Sing biasa. Upamane panas udan tanpa lambe mengo mingkem coba. Yang panas udan kok. Iki mono tengen panas udan. Arep dirana-ranake iki ya padha wae nek anu ya kowe bawa nek kene gek lambemu mentekan kono kae. Dadi sampean nek arep nang njak omongan aku dudak ngampiri nang kono kae. Ya ora usah nesu ngono kuwi. Ora nesu piye wong ya nyerike kok. Ayo, Nduk. Terus menghindar. Panas. Udan. Mas Juan. Suaramu sing apik coba gentenan. Panas udan biasane ngono. Ditin sosok-sosok suara coba. Rasa kilatke. Panas. Panas. Aku ki anggar ku bawa ngene langsung serak. Panas. Man, muka-muka ora pulih. Kowe wae. Kowe wae aku krungu bawa ngene langsung serak. Serak, Mbah. Panas udan. Udan. Hutan panas aling-aling capeng gunung. Ki jula-juli ki sik tulung rono neh gek golekno kok ngene iki neh. Ngopo? Lah iki anggere ntik-ntik gak apa-apa ngene kok. Anu sak durunge iki rampung, mbok menawa nek sing ngersake caping gunung, timbangane ku bola-bali sisan. Saiki yang menika nuwun sewu namung gegojengan menika saiki menyane ban Pak Lurah Trogo Adi. Oh. Bapak Sutarjo. Nggih. Menika mundut lelagon lancaran 45. Oh, okay. Mangke pun sendikani monggo menawi mboten pitados kula aturi maos. Mas Da. Monggo. Dadak tok-tok paket barang. Alhamdulillah bajekno, Mbah. Jenengan ngekke aku isine. Ya, lah oke sing tak gawa iki le. Ning layake kandel iki kok, Mbah. Gur ka. Ya moga-moga ya ora nek iki arep ya tak ijoli. Wis ora, wis ora, wis. Wo lha kok kae ta. Wo ora padha-padha. Iya. Padha kae ijo ki isik mentah nek iki abang wis mateng. Ning ya wis padha kae. Iya ning ya ora sah mau ngulek-ulek kuwi wae. Saiki caping gunung dicaosi kok njut kesenengan demoki dhuwit iki lho. Demok liyane.
Nyun pamuten ingkang mundhut lagon utawi jula-juli menika namung jula-juli cara ngayogya menika namung parikan kemawon. Begal lur ayo. Tegak lorek. Sinten sing ngersake tegak lorek? Monggo sak menika 300 tegak lorek. Kocot mundak itu. Ya iso wis men wong tekek-tekek ku dhewe kok le mwane. Gelem ya ngono ora gelem ya. Nah aku mah kon 300. 100 wis ora siyu tok. Tekek ku ya mah wis. Wi. Ayo. Iki padha ta? Dar. Ngenteni ta kidung. Ya iya. Nggih, pokoke pun namung parikan pisan, Mas. Yo. Ayo surep. Turu nang kasur, bojone trimo, turu nang ngisor. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwe becik yuk sing andhap asor. Ya ni sangono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Ayo apa? Ya. Sik. Dipikir. Dipikir. Ora sasuwe ndek selak esuk, regandeng ngangkut. Ora. Prengku neng tukel pucuke turu miring tukel pucuke dadi rena penggalian kantor wonten ngarsanipun sedherek kalian ngaturaken wijeng lawuh para tamu ingkang sampun hamirsani mugi tansah pinaringan lestari lancar golek sandang pangan akeh rejeki ya tetong ana ngarsane kang makoso moga kabeh pinaringan slamet raharjo kabeh warga tansah bahagya mulya ora ana sambat apa meneh sing doloro desa iki kabeh padha kumpul warga kumpul mau tetong supaya kabul ayo ndedonga supaya pinuntul desa kene dadi sing paling unggul amin ya robbal pancen kaelak paduka nek esuk ra kangelan dadah gawe lawuh wong wis ditonjok kono kene wong ewu ning jam 5 sore paduka mumet golek butuh ya ya pot sing dadi anggota dewan tangi kudu esok ora kena tangi awan gendang sirang sarapan budal jujuk gawean mikirke uripe rakyat supaya mapan anggota dewan iku mau yen Pak Lurah saya pot sing dadi Pak Lurah nek ngarahke rakyat mestine lurus lan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane gemah ripah amin lan iki wau asmane Pak Sur Pak Suryono menika Pak anggota dewan coba nek jenengan nyebat asmanipun Pak Suryono dipun alembono ngoten lho wis diparingi pancen menika asmanipun Pak Suryono piyayine anteng turya prasaja ora pelit nyatane ya lomo kaya arep ngrogoh meneh mengko dineke waluya kan duwe ya ngapunten lho Pak menika namung gegujengan aja sembrono lho lah gur men ketemu ora kok aku lha ning yo aja dikek
ke waluyo. Ya dikek ke sapa sapa. Ngono ra malah apik. Nek kek mbah waluyo biasane sok ora berkah. Mesti ngomong sapa? Aku meneh. Urung mari yo. Paling abot ngono sing dadi guru nyambut gawe Senin pian nutuk nganti setu. Ngendikane kudu becik ora kena saru-saru, guru kena diguku uga kena ditiru. Abot meneh sing dadi polisi nyambut gawe ora kenal aran bengi. Karo masyarakat yakin mesti mengayomi, nguyak-uyak penjahat ora dadak nganggo wedi. TNI. Kae ngono Bapak tentara, badan harus sehat, kuat manggul senjata. Rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Aku terus gede. Terus gembede. Apa meneh lho sak saiki lho? Goleki apa? Pak Bupati sampun kundur. Bupati. Sampun mriki menika bupatinipun menika wanita utawi ibu. Abot meneh ngono sing dadi bupati. Karo masyarakat kudu sing gemati. Le nyambut gawe kudu ngati-ati, piyayine jujur ra kersa korupsi. Pun nggih. Mbah, aku petengan lho. Abot meneh sing dadi dalang. Kancane neng nggon padha dhek lah kok mung petengan. Iki lampune kudu ndang dibenakkan. Nah iya no, dibenakkan. Cekat-ceket mengkondak selak kepadangan. Iki panas nek ora nganggo tisu mateng tangane dadi sosis bakar. Apa mesti nek panas iki nganggo tisu? Gene kan sing nganggo tisu ora panas ya ora apa-apa nganggo tisu. Ora ngono. Ayo nak, teruskin nak. Ya. Nadian Watan Sarto you
Sekar bisa suwung ping pindho. Heeh, tadi di WA anu Mas omahku suwung OTW dek meluncur bareng tekan ngkon. Lho kok ora enek wong? Kan aku omong wis suwung. Kaya kutha Ngayogyakarta ku ya ana sing suwung terus. Ngendi? Apa? Kuncen. Kuncen. Kuncen iki jeneng daerah. Ya lah Kuncen wae ora enek omah to kuwi jeneng. Ana sing kono ki desa lanang kabeh. Apa? Manukan. Loh, bahaya iki, bahaya iki. Iki bojoku iki saya pinter. Masalah kok ngono iki mbok kuliah ning ndi aku. Jare desa kok kuncen. Nek ono. Lah kono iki ya ning manukan lho, Lek. Lah iya, Dik. Nek aku ya ngerti. Syukur bisa. Ayo, Bul. Kuncen desa. GNG mun diwinangane. Iya kalian nang kanton PDN PDN KNG. KNGN. Oh KNGN. Nggih, udang kuning mangke pusdikani saking menjanipun Bapak Bong Suryono. Bapak Suryono. Sintene ing badhe nyendikani monggo Mas Da. Mega wae men. Mega ayo kene. Menika sekedhe salam-salam rumiyin nggih. Nggih monggo. Eh katur wonten kersanipun warga ngunut lor sedaya kemawon Mas Narti, Mas Erik, terus menika wonten Mas Suyet lan sedaya kemawon ingkang nembe nobar gitu Mas. Yeah. Halo, Mas yeah. Mas Makno nggih. Nggih Mas Makno wonten nggih. Kalian wonten ingkang saking Lipar okay. Kerongan, salam saking Jakarta Mas Edi, Mas Anto, Mas Heru, yeah. Mas Pri, kalian Mas Agus, kalian Mas Jedi, Mbak Yayu, Mbak Evi, Pak Jumbo, Mas Heri nggih. Wonten? Nggih Pak Jumbo, kalian Pak Sarjono ugi, kalian wonten Pak Slamet, lajeng Dedi, kalian Heru, kalian Dek Siska juga ada iku. Sing nang kono kan. Mas Halo ya. Mas Tugiyo, Mas Tugijo. Apal kabeh. Gur tak sampluk mbokno nyenggo siji. Enje sugeng mresane sedaya kemawon cekalungan. Monggo. Monggo. Ayo semuanya. Monggo. Ngipun ngaturaken
ngaturaken sugeng dalu. Inje sugeng dalu. Sugeng dalu. Ngono kae. Sanes niku lagu Mas. Oh, iya. Sugeng dalu. Oh, iki lagu. Eh arep ngendi, Mbak? Minggir lah kene iki ya disewa lho ora didak. Ora mriki bae. Rene melu cedhaki putune iki lho. Mbak Yanti kowe nyedhak kok iki karo putune ngado. Arek didak. Iya ya. Ya kene trai putune. Iya, kene jemputu iki kuwi bekti karo wong tuwa nek ning ndi iki ninggali mbahne ya. Lho, la ya mboten sik nyambet damel lak mbahne. Oh nek kesenengane mbahmu ki ora angel kok, Nduk. Amdine kok gaweke bubur. Eh. Untukku isik rangah. Aku ki ager-ager wis isik tedas. Wis ager-ager ki ager-ager ki empuk kaya. Eh, monggo Nduk Mega. Wah. Wingi kok ra anu endi? Ora. Wah, wong cah sekolah beto karo sampean kok kean bolos, Lik, Lik. Wis ana bengi kok sekolah ki kepinteran. Iya, Mas. Sekolah nganti tekan bengi kok ya. Iya, Nduk. Wis gak rasa kok keananmu ndak malah mbokmu gedhe ki ngomyeng. Padahal ki wong edan. Ya, yeah. Nadyan wojo temong pleci. Kok kleci? Plek pak peksi. Ya. Yeah. Nadyan wojo temong peksi. Arpa rupane wing manuk. Kevitalining perantara. Ning manuk wae iso naleni katresnan. Dasare bocah ki nek wong pendidikan. Dadi nyekel mik wae ya nganggo tata krama, ngadeg wae tanpa nganggo bah. Wong apa dhe wong apa? Wong pendidikan. Kurungku pendidikan. Pendidikan. Pendidikan iki ki sekolahe dhuwur ro Sembrono. Lah kok dhuwur? Lah nek ndak ya kejegluk. Oh lah, jare nek ndek nggo dolanan bocah. Ora nek sekolahan kok nggo dolanan bocah. Halos manis tros mrak. Hati manuke alus legi nyenengke. Manuk kok legi. Manuk kejungkel ning setrup. Masa winden kula gone mitir-mitir. Wis yayaan tekan ngendi-endi. Disingkat. Goleki si podang jenar. Ento hipo bunga henga. Tiku nyanding bisa dadi tombo. Mbak Waloyo kalau Mbak Delok kalau panjat pinang kae. Iki kae. Iki lelakon apa? Kok dadi eneng nganti kliwat ngekat. Tunggale kimpul kae. Ya ora apa-apa Mas. Manu yo. Galon sing gedhe-gedhe kae lho aja. Sisan sak depote ya. Rapopo, ini Sinta Budaya, seneng karo kabudayaan Rapopo. Sinta Budaya kok Sinta Budaya. Ini kayak kotong, kayak isi itu mentelung, harus genang.
Ayo. Iso awan neng omah wis ora krasa. Bye.
Nggih, Pak Walu ya. Dalem, tak nerusne lakon nek kokean le gojeng ndak ora apik. Nggih. Iki wis setengah siji mongko lakone dawa kudu dirampungke, Mbah. Matur nuwun saderengipun pokokipun jaya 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 jayanti terbina rupito tansari nangkuring suka basuki. Mangke sak pengkripun menika warga ing mriki pinaringan kalih sing sampikala sinakena dening Nugroho. Amin. Amin. Lepat nyuwun pangapunten monggo kalajengaken. Nggih, matur sembah nuwun. Heh. Dere akan sugeng kuntur Mbah Walu ya. Halim Mbok Desuhin. Ayo Mas, terus ke lakonnya ya. Khususan ilaruhi kan jengkutan kali Jogo wa ilaruhi kisena Nugroho wa ilaruhi perpunde dalam sakna semantor Al-Fatihah. Ayo terus ke, ayo Mas, dere ake. Dan sama rapa moreng sokma sinokma ya winah yenge sepi sinim penteleng engkalku lambukaning parana talen saking liyap layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping asa jati ong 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 kamu semanjung tuh gupit sanggan sangarup kalau gantung kau sapona lagi semantet sang raden merkuturo ngawe sang yoporo lancur-lancur mandro wanten alun-alun negari ngamarto pateng bleber pateng solor koyo banyu meleber onik dalam matur sembah nuwun. Heh, ngapunten rada telat. Panas iki. Endi pacar nggih? Tak kon ngelas. Heh, matur sembah nuwun sanget. Mangapunten Petruk le metu rada. Rada telat mereka nek metune telat ki idaman. Sarene wong-wong kula kula rada ngeri lah kula metu mergo nek dipaksa mboten sae ya. Menikmati lakon itu adalah kontesi kunci. Matur sembah nuwun sanget nderek mangayu bagyo awit sampun kelampahan nggih mriku ngawontenaken rupa cara adat merti dusun ing Gandhekan Tlaga Adi Melati Sleman Ngayogyakarta Adiningrat. Matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sedaya ingkang
den jangka dening para warga masyarakat Sembodo Kang Kinayuh. Basuki Kang KSD, jumbo Kang Kinayuh, Sembodo Kang Sinetyo, Basuki Kang KSD. Amen ya, tak nggo mau Mbah Waluyo mau sore ora ngetokke kowe. Tak nggone wae, matur nuwun sanget. Aku wis suwe ora ngonekke tembang iki, coba tak onekke kira-kira sedo kelingan ora, nek ora kelingan juga kebangeten. Ya mau tembang lawas, gending lawas banget ya mau. Jinemane ya mau. Nyatane ya do lali. Neng alhamdulillah gironge kelingan mergo dituthuk karo sing mburi. Dadi ya kelingan, matur jembar nuwun. Kedetes ma aku nyawang lendang biru. Apa-apa karang kademen tadi rada mengkeret apane terus awake iki lho ledo kemulan oh ngono ya lah iya ta aku kademen kok terus ha iya ora apa-apa aku ya kademen kok ha iya mengger adem ngene iki marahe krasa nguyu iya untunge aku sang 2000 2000an ha iya dadi cepet iya Adam, neng aku wis ora separah dhisik kok areng. Lah ngopo? Dhisik aku ngetutke wayangan kan sak mobil karo dalange. Ya, pendak-pendak anu ki Pak mandek pom nengen. Sopir iki kaya gregeten karo aku. Pak pom nengen, wis engko wae nang kono. Ngasih mulih ya ora nguyuh terus aku. Ha ya ora apa-apa sabar-sabar. Ya karang wong nguyuhan. Wis. Ora apa-apa le. Ha iya. Kesengkan lagu dolanan dadi nantruk bojoku iki tak onek-onekke iki saiki mung meneng wae. Ha iya ta iki kaya. Ya ya aja banget-banget le. Ora saiki wis aku wis leren lehku nakal. Iya. Mau wis wis ana buah hati iki dadi ayo. Telek jare. Alah wingi nang Kebumen nyatane ora aku mung meneng wae kok. Wo men do dirahapi karo cacah. Aku mung ngetutke karo nyimpen aku minangka seksi dokumentasi. Oh iya. Manut, manut. Heeh. Nganti lek terus ki gawe grup kok reng. Apa ya Allah ya. Dadi hak nomere keblokir ki ya mergo nggo gawe grup kuwi. Kebak dosa. Kaya ta mangane, heeh, nomere njuk diruwat aja. Heeh, ya. Meneng apa lho? Aja banget-banget karo ki pol ora. Ya nek bapake nesu, ah ora wingi wis dimanggake ning aku. Wo. Wingi ra ana sinden anu ta, anyar. Ya. Mbak, kula aturi ngatos-atos mawon nek kalih Kimpul. Lah ndinge iki aku ngomong ngono ki andingku bapake Kimpul. Iya. Kono ki muni ora apa-apa, ora melu-melu. Wong iki perkarane anakku. Wis pasrah, pasrah dadi sangkale kabutan mikir Kimpul kuwi. Ha iya. Dadi wis dilaske bareng. Ha iya. Monggo Mbak-mbak sing lan direng sindene. Matane, kae lho kae. Walah neng kono ya dadi tak kira neng kene. Sone apik neh kono karo kono. Ha iya. Sinden 18 ngono masuk. Ha iya. Sugeng dalu Bu. Bu sapa? Mbak iki lho Mbak Via. Weh Mbak Via. Ya. Toko nembang apa? Ya engko sik kok. Nembang ki ya sing santai-santai wae. Oh ngono. Ya. Mau ono pamundutan Mars 45 lho. Apa? Iya.
sing kepiye? Ha ya sing kae. 17 Agustus tahun 45. Duh. Kowe ki cah ora ngerti Indonesia kok arepe arek ngono kowe ra. Lah sing ngendi? Pelok kowe ora ana. Ngono ya. Pelok. Pelok ya. Udu kuwi to le udu ora. Kalau kae gentenane ku ngebe tangane ae aja ngono kae. Ngene wae ya ning embuh wong lagu ki akeh banget ya lagu tentang kemerdekaan ki akeh banget ya. Dadi nek mbok menawa kleru ya sing gedhe pangarupamu, pangapuramu. Coba. Oh tak golek notasine ning handphone ya. Semangat 45 ya kok Mars 45. Kuwi dumadine Gunung Kidul ya. Ajan wis ora. Rukani ra dumadi ning gunung ning mbok yo mesti dolanan pelem. Ora sambungane kuwi. Wong e mbok yo mesem kuwi slendro. Slendro, slendro. Ngawur lah. Eh kena pasrah bongkokan karo Wiyoga. Kok pasrah bongkokan reng reng. Ya. Eh. Apa nih? Apa? Oh, selendang biru. Ya wis ora sah. Aku didikane Pardi tadi yang ngene. Bersepot kok. Mbak Lelo. Gong-gong apa? Anyelak-anyelak apa? Aja ngono ta, Kang, ora apik lho ngethok-ngethok gendhing iki. Wes. Cerah aku ora ketok. Ya. Welah. Monggo. Sapa sing arep anu? Ayo iki apik ekor. Oh iya. Ora sida. Ayo karepku ki takon Mbak Via ngono sing nembang. Eh, nembang-nembang apa? Kur. Ya. Ayo. Ayo bonange. Ora micek wae. Wit, wit. Ki malah do ngawani. Ya iya. Aja ngono ya ora. Mangga-mangga sing bonang. Wis ngombe kene. Kuda kleru le nak nutro. Wes kiyer-kiyer. Iya. Mentem apa? Fit. Nyaran ki mbok sing dituthuk apa ngono karo merem. Iya. Ayo karang daging kaya ingkong. Ayo monggo. Ga ayo. Sartino. Ganti meneh. Tuh. Malam Minggu. Tak ngri nang. Kene kowe yo melu ora ya ben ora. Entek urung ki, Mang. Ya gak ta. Rambat teratahayu. Oh, besok tahu tarik. Memuji merayu. Oh, besok tahu tarik. Tuhan tak pernah maju. Tuhan tinggal.
digongke kok dadi saiki ya. Ha iya. Sih ras aru Mas Ulis. Wetat lho. Ayo. Wis urunge sapa iki eraan. Iya. Iki Mbak Nikan kudu ngati-ati iki. Lambate. Lambaten weh. Sing gendar rambate rata ayu ora peso tansane lumadang para maju rambate rata ayu merdeka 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 bumi lahiranku merdeka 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 Merdeka, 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 merdeka. Ya, saudara-saudaraku sekalian, ingatlah bahwa kita adalah bangsa yang besar. Ya, ya. Dan bangsa yang besar itu, ya, bukanlah bangsa yang kecil. Ya. Oh, nengane kok ngeladuk ora, ya ben. Rambate rata ayu, kula ben. Wajan aku nek ra diajari terus ngedram kuwi wajan. Ora mungkin aku kaya ngene. Iya. Apa nek reng? Manut aku. Arep nembang apa? Sing gayang-gayang wae. Ya. Kaya ta sarkara. Wih. Gayang ya. Widasari. Terus ayak moncer. Terus ketawang. Bangsa Subakastawa wong kang ngene kate pandeng-pandeng gesang ngene ora usah rungokke kowe ben arep jaipong sakleme ora ya sakarepe nenong nenong nanani apa ya? Jineman bae. Oh ya. Wong tua iki kaya aku ngene iki jineman bae. Ha iya. Gaja suwe-suwe le gara-gara. Ya. Iki selak sing gender mengkeret. Wingi wis aku dingklik areng. Heeh. Ben ora salah posisi ndak dadi kran. Kram. Ya kram. Kan ngucuri raimu kuwi. Ya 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 ya. Sabar ngono nesu ora. Sabar Reng. Iki ngelingana kowe iki. Kowe wis kok kan muring-muring lho. Kowe ngilo nganti mripatmu kira, tanganmu ceko, sikilmu becek. Nangis. Ngarake ati kowe. Angga Bu Fia-fia kimpul kimpul. Tak omong ke sing ngegong lho kowe. Tak omong ke sing ngempul lho kowe, Pol. Ayo, Mbak, Mbak. Udu Via kuwi ya. Udu ta? Udu ra. Ayo, Mbak Via. Ayo ngadeg ayo. Dung dung tak tak. No ne no no ne no no ne no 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 ne. Ga yo ngadeg ne. Iki sepat iki. No ne no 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 ne no no no. Ga yo ngadeg ne no no ne no no. Ne no no. Orang kok aku ngadeg kleru. Ne no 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 ne ne no ne no ne no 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 ne no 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 no.
Lah urung tekan iki. Ya wis gak ora, aku kono sepot liyane. Dahsyat nah iki. Yo ngalah, teh sepot kok gur mak bluk tok. Yo ngalah. Sepot kok mau mak bluk. Ha yo menyesuaikan karo unine kaya. Ora bluk ya. Lah apa? Plik. Mak plik ngono. Oh iya. Eh? Papuken wae. Kene kene. Endi mau? Nggih, Sugeng Enjang. Sugeng Enjang Mbak Yu. Nggih. Pripun? Nah, pripun? Lah, ya wis kono. Arep nembang. Sragenan apa sing langgam? Sragenan. Oh iya sragenan. Napa sing pelok? Lah jenengan request napa? Lah aku mrene ora ndek request. Oleh yo kepi. Ayo. Oh iki mau bar drep lah piye? Kayak aku diunekke bar drep kae. Lah ngopo? Mbuh. Wis sak uni-unine wong kae drep. Eh drep ora apa-apa sing penting kasil. Ha. Apa sing pelok sragenan apa? Pelok barang. Eh? Yo yo wis tresno kuwi we. Manut. Heeh. Wis Mas. Wis mau Mas kuwi. Wis Mas Ulis. Nggih. Mas Pajar kenyate di las. Tutup lampu. Ya. Tutup lampu. Sumurupeng. Ya. Wis tresno. Ya. Lagune sapa ta iki? Ayo coba tebak sapa. Sapa ayo? Ayo Pul. Blok tak Pul. Alon wae. Heeh. Sing santai wae. Blok tak bleku. Nah. Hey!
Jeh, matur nuwun sampun. Iki biasanya di karep ngering. Sampun lo, jarikku wis anyar lo bro. Hah? Jarikku wis anyar lo. Wis aman nek diajak kumpul wis aman. Iyalah. Jare kaya taplak kok dibendhes sisan ta. Jarikku wis apik to? Wis apik, apik. Padha sesuk tak tuku meneh sesuk. Oke. Apa iki? Wis go aja didelok jumlahe. Oh ngono. Lha iki ana panyuwunane ora iki? Iki wis mau panyuwunane wis biyangane mau. Oh wis mau. Aku buka enam lobe coba. Oh, coba tak buka saiki apa mengko? Lah saiki ora. Ora yo ora anda belum beruntung. Aduh. Isin aku. Nun yo, Bro. Iki kon go tuku apa? Eh? Kon go tuku apa nek sing iki? Apa sandangan-sandangan apa sandangan? Oi. Ya. Matur nuwun nggih. Nggih, Bro. Nggih, Mas. Wis urung iki? Wis, Mas. Mas piye? Lha utre jangane kaya wong lenang e. Men atik, sing penting kan iso joget. Lah, penting iso, penting nek nang ngendi-endi dhewe ngono iso ngantemi wong. Iso lha iki mau ki aku mangkat dhewe lho. Oh iya. Lah kae montorku kene ning kono. Lho, wis kurang kepiye ta aku ki dadi wong wedok. Molat-molat kae montore. Lah iya kae lho sing ana heleme. Weh. Oh, tuh sing ditandu ya Mas Jan. Pokoke kae. Okay. Iki bot-bote arek melu jenengan lho. Nggih. Lah iya cek. Matur nuwun ya. Iya. Sampun ta niki? Wes ya, heeh. Wah, jantung gale iki mpol tenan iki, Mas. Iki ndi klimen ora mangkat kok. Ah iya. Ya. Apa nele? Kayak tunjung wae. Ya. Tanjung gundule melacat. Tanjung gunung. Tanjung gunung. Halo, Bes. Wes. Wes togong ora ngene kaya ngono. Eh angin nami tet mile. Aduh marung, aduh marung.